Astuti Retnawati ingkang made in saking Ngawi. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni magister seni. Menika gawan kotak, mboke truk kecuk, mboke anak-anak kula ingkang kula kanthi sowan mriki Mas Gelar Pamayang ingkang ngladeni kula niki kalian genduk rangkung Basundari mumpung sesuk prei. Kula jak mriki men ngerti kaya apa to alang ujure bapake le nyambut gawe. Ngoten niku. Kalajengaken nglerek melih menika Mbak Okvalica, nggih, made in saking Surabaya ning gandeng menika kegiatanipun utawi aktivitasipun menika berkesenian kathah-kathahipun mapan wonten ing Surakarta mila nggih ngekos utawi tinggal sementara mapan wonten ing Solo. Nah menika niki kalih mboke niku pun dititipke Bu Kesi mangsa berdua. Mbak Kesi, iki anakku Okva iki piye le munggul wentah jakan wayangan apa piye ngono nggih. Nyatanipun nggih kula jak ning kala mangsa nggih mboten saged mung nyatane sakniki ingkang membidik Okva Likam menika kathah sanget. Ingkang tresnani dumateng Mbak Okva menika kathah. Ning alhamdulillah dalu menika pas istirahat merga menika waranggana multi talenta. Kejaba pinter nyinden menika nggih ahli mbeksa malah profesi utama menika pancen ya penari. Lah menika kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu ingkang aslinipun saking Kota Tahu Kediri ingkang Solo Raya menika kontrak menika statusipun piyambak ning kala mangsa nggih wonten ingkang ngancani teng mriku nggih kanca kancanipun ya Mbak Winong ya Nduk Umi menika dolan mriku dan lain sebagainya. Mbak Birgita kalajengaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih, aku melu marem, aku melu seneng wingi nderekke Mas Rudi Gareng neng Sumatera utawa laladan ngendi wingi iki live streaming. Wah, bintang tamu dheke wong loro ya. Melu syukur, melu seneng. Rekake le munggah panggung ya dalange wiwit barang dheke lagi munggah. Wis ora apa-apa, mbok menawa saka adohe kesel awake niku kudu ngangge leren. Mbak Winong kala wau saking Laladan Tulungagung kalajengaken genduk Umi Hafifah menika penghuni wis marangkung kos kagunganipun Ibu Sukesi Rahayu menika. Rumiyin ingkang dados anak kos teng mriku namung Umi Hafifah ning alhamdulillah sakmenika saya tambah. Dadi upamane Bu Kesi nganggur le nyinden terus le dadi dosen ndelalah tunjangan kinerjane niku mboten medhun iso njagake dhuwit kos-kosan. Alhamdulillah mumpung duwe rezeki yang nggih samben apa ya sempulur dadi dalang terus apa arep dadi sinden terus mesti ana watese terus disusul generasi peneruse. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban wah iki ngatasé bintang tamu no rekake ya gayane kaya sinden gawane dalange. Rekake seragame ya padha karo kancane. Jane yen genduk niken pun kula bebas wis to nduk bebas nggih seragam apa wae. Ning dheweke le kandha niku mboten pede yen mboten seragam padha kalih kancane. Niku janjane mung nyeneng-nyenengke Bu Kesi, gawe mareme wong tuwa, gawe senenge kula. Men dianggep iki lho bener-bener iki bocah Madangkara, iki lho anake Bu Kesi Rahayu. Mula le dandan, le nganggo seragam padake karo kanca kancane. Ning janjane mboten perkara seragam, sing jenenge bintang tamu niku babakan kualitas mboten dari bentuk tubuh maupun dari nuwun sewu agemanipun. Ning kang wigati pancen daya pikatnya dari suara dan juga jogetnya sing nyatane bisa menjadi apa kuwi renane penggali senenge pikir para sutresna Buddha sing racake utawa jumlahe nganti ewon kabeh padha tresnani kalian Niken Salindri. Wah, luar biasa. Kaya ngono kuwi. Bocah sik semono parandene janjane ngene iki pamane bar limbukan ngono kula pun nembang kathah Pak Dalang kula tak wangsul ki mawon tak leren mergo sesuk badhe bajutan melih ora apa-apa ning setun tresnane karo Dalang Cahya Kuntadi bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng sutresna budaya Kota Madiun mila nadyanto meh jam 3 Bu Niken Salindri tetep jenak pinarak ning kene lho Niken kalane dadi ibu oh iya nggih sik ben leren dhisik wit sore ingkang dereng nembang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu iki sangu poso Bu Kesi sampean mang nembang malah nggen
Gara-gara niki santai merdika yen limbukan isih kebarung bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune mung sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caosi wekdal wong nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika welah temenanan. Tebih saking Kediri nusul Nadia niku saking Ngawi nggih do nusul matur nuwun. Jan kaya ngono kuwi. Bu Kesi, geng dalu Bu Kesi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Petro. Kados pundi mirsani para pamirsa ing laladan Kota Madiun Bu Kesi. Wah, menawi teng Madiun ngene iki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawi penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kalih penonton tasih kuatah sangat. Pramila matur nuwun nggih Bapak Ibu ingkang sampun nenggoni Pak Cahya Kuntadi dalu niki. Kuwi ibuke lho sing kudunge apa biru ndok bebek iki setiap madangkara rene mesti teko kuwi. Lah iki. Ya sak rombongan karo ibu-ibu kuwi lho. Sak rombongan kuwi kaya ngono. Wah iki wis arep narik sangu ning pinggir kene iki. Ento njaluk sangu watone gelem tak lone dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah taala. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah, ning jane niki wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nembe ulang tahun. Nyuwun gending antaranipun Sri Huning Mustika Tuban Sesideman mungkin kersane anak-anak kula. Oh, beres, kula tak beres. sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe ambal warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, murah rejeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, waranggono yang pernah viral pada abadnya. Alias sinden jahiliyah. Mboten ding, mboten. Sutresnane tasih kathah, ibu-ibu niku tasih tresna kalih Bu Kesi nggih to Bu, Bapak Ibu sedaya. Oh. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah, rumah saku malah saya ayu, saya enom, saya cantik niku saestu. Lek mboten saya ayu, mboten cantik, mokal kula menika njur tresna terus setia kalih Bu Kesi mokal. Apa ya ta, Bu? Hah? Tambah ayu ta, Bu? Pak Cahya pancen wedi kalih kula. Lek wedi kalih kula Bu, saestu menika Pak Cahya. Sebab apa kok wedi? Wedi no, mengke mergane lek napa nggih? Nakal ngoten niku nggih. Niku mengke mboten kula angsali tumbas rokok. Dados kalahe mung kalih rokok niku Pak Cahya menika. Ngoten niku. Lek mboten ngerokok pun bingung deh. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokoki pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Mangga Bu Kesi sinomipun Parijoto katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Pamundhut saka Mbah No Kulit Tru mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit. Sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi. Pancen iso dadi daya pikat to niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau Beijing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, nduk.
lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang suarane becik ki pirang-pirang sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih, ndek winganane pas kepanggih jenengan iku kan 68,5. Heeh. Terus Nek saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. mung sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak yo ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temangi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya Nek disawangke ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangano akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ayo hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumenengan to, Nduk, ken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ra ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke. Coba. Niken Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iki iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Oh, Nggih. kiai kuwi, nggih. Gurune Niken Dirasel. Guru. Ah iya nggih, matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone esu niki apik Pak? Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak? Sing didamel sakniki niki to? Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asal aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, gitu. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mungan. Ah iya. Ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi.
Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Ya ini mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Bakirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano labuh tresna prapteng layan awas truk perang brong Pak ngoten niku. Ketento ya? Nggih. Ayo aku ya sing kuwi ilate kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Tenan. Sing bener to? Sing bener duk perang gung. Nah, nggih. Bismillah. Nggih. Druk perang brong. Pak, lah Duk perang gung. Masuk gundel, Pak. Gugur ora. Gugur. Mongko musti Alhamdulillah sik kelingan isih lancar. Ya Nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Wah. Iki lek jan ngendangi niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngetitenono ngene iki. Nenane ndak langsung ngono. Langgam mau ndak padake perang ya ora. Niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu porong jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih, terima kasih. Aja lenggah sik, Nduk, sisan. Nggih. Saya ganti tak kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Iya. Mbak Trihastuti mumpung ngene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Yo ngene jembar iki. Ayo. Lagu senengane Pake. Ya. Bapak Semar gitu. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ya. Ayo. Gitar Sumilir. Ya. Ya, coba.
Ya berdiri yuk. Ayo. Kerja. Ayo. Ayo mongan bota foto. Nggih. Tenan iki apik tenan iki sinden. Kowe molat-molat kaya bar tangi turu to nang kowe iki nang. Keram Pak kakinya Pak. Gerigingan Pak. Gerigingan. Oh ya mergo kesuwen linggo ya. Kesuwen linggo. Ah ya sorry. Engko bar iki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayane. Enggak Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih, sehat nggih? Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, pun Pak. Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita, oke. Oke Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Oh, lah ndi ora kok upload? Gak oleh Pak karo. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendake lho. Alah, kuwi terus mesti. Wegel aku. Terus kene kayak Ternyata emoticon. semua laki-laki itu sama. Guyon nduk, guyon. Malah serah percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga ngono lho. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya? Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Kita tuh. ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luki mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya Pak. Korban Aman aku apa? berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Lurah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan ora. Nggih. Mbak Ova iki lho pinter sesama penarine. Oh wah. Lah terus wong loro joget karon sene wah. Bablas neng kamar deh. Kaset tipe kan neng kamar. Kan kudu enek audione. Latihan gitu. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Neng tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madang karaya kiter sumiler sangka. Siap maaf Bapak yo ngene iki wah jan wis Bapak iki gur omongane tok ditenani wedi nduk asine ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Wah, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya ta padha wae. Iya. Mula sing hati-hati lek golek calone sing hati-hati. Lek kangge iki sing lanang sing hati-hati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki kabeh Aku ya. menjadi takut tambah dewasa ya. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Nah, betul lho ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh dheke yo. Lah iki kabeh dalang dicedhek ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo kitir sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yo. Sama Kinopal. Ayo. Terima kasih. Wong kono yo radang nah-neh ora. Laren nduk, laren. Nggih. Makasih Bu Kesi engko tutno ki nduk niken karo sampean ngurusi administrasi. Makasih. Aku tak melanjutkan kerja. Ayo. Dalang kerja lho. Pokoknya selamat sukses untuk Hotel Merkur. Semoga dengan adanya penginapan ini menambah kota Madiun semakin mendunia. Ngaturke panuwun marang sagung para lenggah sedaya kemawon ingkang kepareng nenggani dumateng kula sak kanca mugi-mugi dados amal ingkang sae sedaya kemawon. Kan genduk niken matur nuwun yen kondur ning Kediri salam nggih. Ibu nggih bapak alamate anak Bapak Soleh iki ya. Ya nderek nguyung-nguyung nyang kuyung para pepundhen Pandhawa anggene nindakake syukuran sesaji Raja Surya. Ya.